serem saya serem. Mati jenengan. Tarsan membantu yang lemah. Oh, Tarsan membantu yang lemah. Kok Prabu Mandura tok antem kok nganti semambut. Aku gembol kijing. Nek omong nganggo ambekan. Kula isin, rasa isin. Wis tuwa kok isin. Keserem ya, Pak? Keserem nih. Bapakku lara iki. Mulane ora sok njata si cah enom. Nek diantem genti engko sesek. Petruk nggadahi penjangka pengin nagih janjian Sinu Prabu Ndarawati duk nalika semanten pun nate ngendika nek Petruk ajeng didadekke mantu nek iso nemokke pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sadaning dumugi semanten Sinu Prabu Ndarawati dereng paring dawuh mula Petruk terus nagih janji napa sing dingendikake dening Petruk anjing seperti. Nek omong nganggo ambekan. Cangkeme isih obah, suarane wis entek. Jeneng wong oyak wektune ngoten niku mergo nek mboten kula oyak wektune ndak malah mboten rampung-rampung mergo niki mengki nek nganti tekan esuk kula malah diseni kali ndara-ndara kula ndara wiyaga sini. Pak tak omong itu, sing guyu dolope mung kari loro lho, Pak. Wis aja banget-banget to, Pak. Yen ngono ayo ditonton kaya ngopo landange wis. Pak tak omong itu, sing guyu dolope mung kari loro lho, Pak. Wis aja banget-banget to, Pak. Yen ngono ayo ditonton kaya ngopo landange wis. Aku ora bakal wedi karo kowe. Tarsan membantu yang lemah. Kok Prabu Mandura tok antem kok nganti semambut. Tata-tata lho, Nek. Kerewikan dadi grojokan, keguyon dadi tangisan. Sebabe iya aku sowan negara Ndarawati padu karo Prabu Baladewa. Terus aku ditantang Prabu Baladewa. Nala gareng ora metun coba glandang nenggala medal Jawi. Sifatku kowe ngerti to? Watakku. Aku ora tau wedi karo sapa-sapa, waton landesane bener. Sip. Terus ayo Prabu Baladewa ditandangi wong loro. Gandeng aku wedi tandangana dhewe. Kok tandangan dhewe ta iki? Kowe iki ndene iki ngancani aku. Wis ngerti, ning aku bloko suta nek karo Prabu Baladewa, aku takut. Aku wedi. Mula tandangana dhewe. Nek tak tandangi dhewe musuh Kurawa aku modar, ora perkara kalah digdaya ning napas. Aku iki wis tuwa. Kowe iki tak jokke, wong-wong enom iki kowe supaya ngewangi karo wong tuwa. Nek aku wani, aku wedi. Terus kowe melu mrene iki gunane apa? Aku ora mung janji mung ngancani. Ngancani ora gelut. Kono dinikmati kono. Kurawa ditandangi. Wah, wis keparat ngarepe dhewe. Oke, nek pancen kowe ora gelem tumandang karya, kowe ikhlas karo patine kakangmu, ora apa-apa. Nek ana Kurawa tekane tak tandangane. Ning nek aku mati, kowe aja rumangsa kelingan, aja nangisi kuwandaku kok.
Sandal wis teko. Kartomarma, Karto Sandal. Nolo Garing, nggih. Ora lungguh ngisor. Ngisor reget e. Teng ngadeg mawon. Nek kowe ngadeg padha karo pancen bener ngendikaning Koko Prabu Baladewa, yen kowe iki barengi rembug karo wong Astina. Barengi rembug perkara napa? Kowe ngayunake Purontowati tok dawuh karo Petruk Kantong Bolong. Dasar kepara nyata lah Petruk lara kok. Monggo Petruk tak tari, Truk kowe isone mari ngopo? Jawab karo Purontowati. Dimane Petruk mati, kula kelangan adi, ya kula sing budal teng Darawati nglamar Purontowati. Kowe ngerti ora? Ora. Lho. Ngerti. Ora ngerti kok dikon ngerti. Kowe ngerti ora? Yen to wong Ngastina tekan Darawati mung bakal nglamar Purontowati. Tegese kowe barengi rembug Purontowati. Ah terus kowe bali. Bali yo. Nek kula gelem bali, penak awakmu. Ora gelem bali, lara apa sing tok jaluk. Kulawa gelar papan saguh mateni karo kowe. Oke. Yo nang mulai yo. Cerewet iki ngapa temen ae ta? Ganggu karo aku jenenge. Iki wis wani kok aja diweden-wedeni. Kurawa akeh tenan. Kae lho, matno mburine Kartomarma kae. Barisan kaya ngono kae. Oh, wong upacaran ding. Tok kira Kurawa niku piye lagi tok Kartomarma tok. Nolo Garing wonten dawuh Baliyo, mboten ajeng wangsul. Mboten ajeng wangsul. Bali kula bareng karo Purontowati. Nek kira-kira kula ora entuk Purontowati ora entuk kula boyong, aja kok kula ngamuk karo Kurawa. Ndarawati kula ngamuk. Ateges Ratu Ndarawati niku ora menepati janji sing wis tau kawiyos sing wis tau dingendikake. Yen ngono wani karo aku sing tak wedeni apamu? Ora minggat saka arep aku. Dibantahane Kartomarma ora jengkelang ku andamu aku meguru karo kowe. Lho, kula nderek mawon, Gus. Durung nganti telungka bething paningalah kok dadi kowe mundur Kartomarma. Iya nyuwun manggaken kok ora Bu. Piye? Nalika kula badhe mengsah Nolo Garing, dumadakan boten kanthi kanyono-nyono. Kula nyuwun mapunten, Setyaki ngajar kalian kula. Lho, Setyaki piye karepe? Iki perkarane wong Karang Kadempel karo wong Astina. Lah kok dadi adiku nggar borci melu-melu. Setyaki, aja melu-melu. Yen kowe melu tandangan otomatis Prabu Baladewa. Setyaki, kok ora buka singgihan mekaten. Lah kok dadi kowe melu-melu kowe ngewangi Gareng karepmu piye? Mboten badhe kula ngrencangi Nolo Garing. Menawi Kurawa mboten ngrisak kahanan negari Ndarawati. Kurawa tak dawuh supaya nyekel Nolo Garing. Lho pamunten. Nolo Garing menika abdi negari Ndarawati, abdi negari Ngamarta. Sekedhik kathah kula tau dipun mong dening Nolo Garing mila kula keputangan budi. Menawi wonten tiyang badhe kula sora kaliyan Nolo Garing kula mboten narimaken. Lho, tegese kowe wani karo kadangmu nata mantra Prabu Baladewa. Merga Kurawa ki sing dawuh aku. Kula mboten badhe wantun dengan batu Kanjeng Koko Prabu. Yen ora gelem ora wani karo aku mundur. Kowe mundur. Dasuti mundur. Kula mboten badhe mundur. Menawi Kurawa tasih wonten mapan wonten mriki, wela dalah. Kowe wani karo nata mantra Prabu Baladewa. Setyaki, yen panjenengan karo wani karo aku, belani karo Nolo Garing karo Petruk. Ayo, ungano dadamu. Lha yen papunten ora. Wah, keparat. Pancen mesti ajangi jembar. Kowe wani karo kadhawu nata mantra Prabu Baladewa. Ayo minggat ora? Kula mboten badhe mundur. Wah, aku tegal karo kowe. Kula mentolo arep badhe. Prabu Baladewa.
pancen kewani karo aku. Yen pancen kewani karo Ratu Mandura Prabu Baladewa gage. Aja meneng wae tak jotosi. Kowe aja meneng wae. Walesen Baladewa. Walesen Ratu Mandura Prabu Baladewa. Aku ora bakal wedi karo kowe. Tarsan membantu yang lemah. Oh, Prabu Mandura tok antem kok nganti semambut. Aku gembol kijing. Dadi tak tibani ya antep tenan. Saman mundur. Mang mundur, Ndara. Yo. Ben arep nesu-nesu arep muring-muring. Men muring-muring karo aku. Tangi yo legane atiku. Ora sebobot. Ora apa jenenge? Apa ya kae kata-katane kae ya? Seduma bacok senyari bumi. Wis ben ngawur wae. Ora sepira bobotmu. Gugu karepe dhewe mungsa karo aku. Wah. Ayo tangi yo. Tangi wis jane gek mangkat sekolah. Kandan-kandanane ngayal. Aduh nggih. Anak Prabu Mandura teka Paduka Katriwandan wonten menapa nggar iblis larat ngguku karepe dhewe sapa ngantem aku tanpa tariwa. Lho iki neng Bagong barang ana wayang ora ana Bagong. Ah jelas ana. Lah kok dadi kowe ngilang karo Nalagareng? Kowe nyewang karo Setyaki, Nalagareng kakangku, Petra kakangku, Setyaki bosku. Nek juragaku arep pilara karo wong kaya sampean kula ora trima. Lho piye? Lho kowe wani karo aku, wani wae sangune kandel ora wani. Wani tenan karo Baladewa sing tak wedeni wae, kelakon kendharat dening aku. Apa ya aku ya? Apa ya? Rampung nyawamu, ora mampung ora dipijekke. Wah, aku nek musuh Bagong omongane sak pinake dhewe. Ya men jenenge wae Bagong kok ora mongkon tata krama. Pecah siramu, jebul dadamu. Lho. Moncrot mulamu. Mencelat matamu, matamu kuwi. Ratu durake matamu, ben saya serem. Mati dereng. Bagong sabar ora iso. Sabar apa? Dikira aku wedi wae. Yai Kresna Culna, tak ajare Bagong. Yai Kresna dengkul matos. Culna ajare Baladewa ora dalah we. Wes Bagong sabar, Bagong ora sabar. Wes aku sabar. Sabar ora iso sabar. Kon sabare kok ngeyel. Sampeyan to? Iya no. Tak kira nek gareng e. Gareng kok kaya ngene. Anggepe kok diapure kaya ngene kok. Oh sasae sampinake dhewe wani karo Baladewa. Aku diwarahi kok. Nek ora diwarahi ora bakal wani karo kowe. Blet lanat. Wis to. Bagong iki sabar iso ora kowe? Iso. Ngece. Ayo nggo mburi kene. Piye? Rupak wani, jembar wani. Alah cerewet, Reng. Bareng wis leren lagi maju. Amen ketok gleleng kok ya. Kok Prabu? Nggih. Kula suwun kanthi sanget Kok Prabu.
sumene mergi wonten pangandikan utawi atur saking anak kula Purantawati. Lho, atur piye? Kok Prabu pirsa mboten menawi kana negari Ndrawati menika nembe peteng Sebabe koncatan senjata cakra ingkang murca tanpa taliwara. Senjata cakra murca inggih. Lho, lah terus kula gadahi patembaya menawi temanten kakung menika saged ngaturaken senjata cakra ngunduraken senjata cakra pusaka Ndrawati. Kula dhaopaken kangen Purantawati kok Prabu. kuwi tenan Janji. Inggih, njaluk pamit. Nono Gareng dalem. Kowe kandha Petruk nggih. Kon goleki senjata cakra. Nek Petruk saged pinanggih senjata cakra, tak rabekke. Nek Petruk mboten pinanggih senjata cakra, ya wis ben mati ya wis ben. Piye, Kang? Mulai omong karo Petruk kon goleki senjata cakra. Apa? Senjata cakra. Cakra. Aja dilatih cupet kok. Nek malah dawa e. Ya wis men. Ya wis men dawa ya men ora. Weh, waduh kemruputen bakmine Ren. Ya wis ben ora apa-apa ya. Men do penak le do mangan. Jam 1 padang. Wah, wis. Tekor iki. Tekor dengkulmu amoh ora. Iki ki jam pira rumangsamu? Jam pira ta iki? Oh, lagi jam 11 kok. Oh. Aku mau akon ngetokke jam 1 kok kemruputen iki. Ndak selak anyep. Ha piye tukune ye? Wis ben pokoke sisan le melet-melet awake dhewe. Dengkulmu mlacat ora. Wis gedo bali malah ngrembug bakmi. Oh nggih. Nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati no Bagong Nala Gareng niki. Ana dawuh apa Kakang Jayalengkara? Sawetara nggonipun Kakang lawan Siadi minangka Nalindra kembar ana ing projeng Pura Kencana kene. Nanging saka pangrasaning pun Kakang kok isih kurang mulya nggone kasinungan derajat kelawan pangkat. Omong dadi ngendikaning Kakang Jayalengkara mau uga tak rasakake Kakang. Nggone si Kakang lan aku lenggah minangka dadi ratu kembar ning Pura Kencana. Ewadene durung katon gemah ripah loh jinawi negara ing Pura Kencana kene. Mula nggonku sowan ngersaning Kakang Jayalengkara iki sayekti mung bakal ndak kanthi sarta tak ajak ngupaya srana piye carane supaya negara iki katon murwat lan padha kelawan negara-negara liyane. Yai Jayasengkara, Kakang Jayalengkara piye? Durung wae pun Kakang matur kelawan sira Yayi. Babagan pasumenan ingkang tak lakoni. Nalika ing dina Anggara kasihpun Kakang Yumpena ingkang ngababar kawursita jroning pasumenan pun Kakang ngimpi negara Pura Kencana bakal katon endah sarta adil makmur gemah ripah lo jinawi yen to kudu nganggo tumbal. Lho, kudu nganggo tumbal? Ya pancen mengkono. Lah banjur tumbale apa? Miturut sabdaning dewa ingkang tak tampa, tumbale ora le kejaba mung salah sawijining panakawan ingkang mapan ana ing tanah Jawa. Luwih-luwih ingkang mapan ana negara Ngamarta. Ngamarta kuwi duwe panakawan catur cacahe. Mula ora kitang siji kudu diboyong marang negara ing Pura Kencana kene didadekake tumbal supaya negara kene katon gemah aripah loh jinawi Yai Jayasengkara. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana nuwun sewu sinuwun ngabdipun kala pradagda kepareng cumadeng dawuh
menawi sampun nampi sasmitaning jiwa ingkang kados mekaten menapa boten prangkung prayogi monggo dipun upadi supados negari menika sak traju sak babak kaliyan negari sanes saged kondang kawenang-wenang sarana ngawontenaken tumbal wujudipun Panakawan menika sinuwun Pate Pradapta pancen kepara nyata mula kang sanga kuwi yayi ayo tak kanthi prapteng tanah Jawa aku mung manut karo kersaning Kakang Jayalenggara Kurit lampit brungkat kimpul wadya bala kabeh diketapake prapteng negara Ngamarta yen pancen wong Amarta ora ngeparengake abdine tak suwun tak dadekke tumbal rawe-rawe rantas malang-malang putung yen perlu tak gawe sungsang bawana balik praja Ngamarta Yai Jayasengara. Petruk kabare lara kok wis waras. Nggih, Pak. Kula sing minangka dados lidah sinambung ature Petruk dhateng Bapak niki Petruk kula wakili munjatur sanipun Bapak. Ngopo? Petruk niku lara ora kok perkara penyakit. Pun di rapid test. Kalih di swear apa ren swab menika ya tidak tereaksi COVID-19. Neng jebul Petruk niku duwe panyununan. Petruk niku kelingan jaman lakon ndara-ndara Pandhawa bangun Saptawarga biyen pustaka Jamus Lima Sada ilang. Terus Sinuwun Ndarawati njanjeni karo Petruk nek kowe iso nemake pustaka Jamus Lima Sada, sesuk kowe bakal tak paringi putraku, kowe tak pek mantu. Lah, Petruk niku terus lara. Dalam arti Petruk niku demo masak. Demo lara, terus kula diutus karo Petruk kan wonten negara Ndarawati. Sinuwun Ndarawati paring dawuh, "Tak rabekke karo anakku ning waton iso madhangke Ndarawati." Lah apa Ndarawati oglangan? Mboten. Wah, suduk nganggo linggis sisan. Ora kok oglangan, Ndarawati peteng niku mergo Ndarawati nedengke calan pusaka. Pusaka apa? Senjata cakra. Petruk iso rabi karo Prantawati nek iso ngaturke senjata cakra. Mekaten atur kula, Pak. Menawi Bapak badhe duka kali Petruk kula semanggaken. Semareka ten prayetna samurene seka balik titiyani gandayani tresna purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Apa bener ngono Petruk? Nggih. Saya tak takon. Wong urip alam padang kuwi dimenangake ngukur karo derajate, ngilu karo githoke. Tembung ngukur karo derajate kuwi eling. Derajatmu kuwi apa? Kowe kuwi minangka apa? Ngilu karo githoke kuwi kahananmu kuwi kepiye? Sing jeneng wong duwe penggayuh kuwi diukur karo kekuatan. Aja ana tetembungan kakean gluduk kurang udan. Aja ana tetembungan gegeden penggayuh ning ora duweni apa-apa lan ora duweni kekuatan sing piye-piye. Bapakmu ora apa-apa ning niatmu sing kaya ngono kuwi sing marahi aku kuwi sesuk melu isin. Ya ta nek lakon nek ora. Ora padha karo kowe ngurek-orek raine wong tuwa ingkang ora bakal ilang selawase urip. Kabeh petungen Petruk, kabeh petungen pun dadi niat kula kok, Pak. Nek ora kelakon penjanganipun Petruk luwung boyo tekaning pati. Nek ora kelakon apa karepane Petruk luwung boyo tekaning pati. Lah nek ngono kowe ora manut karo bapakmu. Nek le manut ya manut ning gegayuhan Petruk niku ming kula kepengin sun Prabu Ndarawati niku sampun ngantos tetel kanalindrane merga nyulayani rembuke dhewe. Mula ingin saya menika nek bapak ora sarujuk niki ajeng kula budidaya dhewe, niki ajeng kula goleki carane kanthi cara kula dhewe. Ora arep nyuwun pangestune bapak, ora arep nyuwun pambiyantune bapak. Nek pangestu kula suwun nyuwun pangapunten lepat lek kula matur. Ning ora nyuwun pambiyantune bapak, ajeng kula golek-goleki dhewe taunana windanana ora bakal bali nek kula ora ketemu karo senjata cakra.
jenon ora. Pancen wis mendem kok. Domongi bapak kok ora gelem. Marah-marah ya garang, ya wis nanggre omong ki coblok kok aku nyok ora seneng acarane ngono kuwi. Mbok ya iki wis adegan mau. Kok isih digunakake saiki lho, cah edan ora. Ben budidaya dhewe. Nek ketrima uripe Petruk rak ya kelakon. Nek ora ketrima uripe anakku ya ora kelakon men isin wirang disandang dhewe. Ah terus ya sebo ning Praja Ngamarta to Le. Oh nggih, monggo Pak kula dherekaken. Ayo Bagong aja kari. Monggo Bapak. Pareka den prayekna semoles. Ana kira-kira wegah ngendang ya disulihke. Angkene wis drok-drok ngono. Tandhe tutut. Semar wis ra mengestoni. Monggo aku nek upama iso dadi mantune Sri Ndarawati, wah gleleng kurame umum. Gani sandangan. Uripku mesti ning Ndarawati. Nen anu aku munjuk atur sing Prabu Ndarawati, Rama Mara Sepuh. Wah, kula nyuwun artanipun 3 miliar. Anakku lanang Petruk kantong bolong, anakku mantunya tampan ana. Yes. Kanggo tuku bedil ngene Mbak Bagong. Mbak Diase tuwor. Gareng lagi mlaku-mlaku tembak sikile tuwor. Semar tembak tuwor. Ben, cang gleleng mantu ratu. Pelekke. Bojone ayu. Sapa nglirik bojoku tembak matane tuwor. Bojo ayu ora entuk diri sapa-sapa. Penak. Nek kelakon. Awa ya urung kelakon aku wis gagasanku wis werna-werna kok. Neng dewa iki mesti adil. Dewa iki mesti adil. Dewa iki ora kok perkara gedhe tur dawa ning. Dewa kayangan iki mesti adil. Wis Petruk sedhe ngene iki mesti dewa iki mesti presa. Engko terus medhun Sang Hyang Putratrata. Wah, perkencong Warudaya. Adik guru, not ini apa namanya? Mi dudu mi. Aku nek karo dewa iki jan sayang tenan. Sayang. Ayo apa-apa sing nuruti dewa. Ane nek ora tekan kene, munggah ning kayangan tenan. Nek rasa munggah ning kayangan, aku tekan ning kene sedhewe dewa mesti teko. Yakin to? Kendak tenan ora. Kencang Warudaya, pak pong bubolong kali cedhi rawa sing gawe. Ya lut maidut yu mairo. Petra aja sembrana. Iki ciri khas dewa kok lut maidut dengkulmu meloncat to. Bekti kula bulun. Ya napa? Napa kita sedih? Meskipun kula menawa ngertos batos kula panjenengan niku dewa kok. Mesti iso maca ati kula. Kula kena napa lan kula duwe penjangka napa niku panjenengan mesti prisa. Ya. Kita kepengin nanjih kalawan Nata Ndarawati nggone wis tau tate prasapa janji bakal mundhut putra mantu lawan kita. Leres. Nah niki kula nyuwun pambyantunipun para Jawata. Petruk wonten dawuh. Ulun gawa pusaka. Arane Parisawuli. Iki gawanen ya Petruk? Nggih. Nek wis tak gawa, kita nyaketana negara Ngamarta. Ning aja caket-caket karo bapakmu kok ndak didukani meneh. Oh nggih.
Mengko yen bapakmu njaluk tulung karo jeneng kita, tulungono. Kiti dari sarana kita bakal ketemu kalian kang kita upadi lan kelakon panjaga kita, Petruk. Bumi goncang gancing langit kelap-kelap baton. Lir kincang ing risang mawes gandrum. Iki niki gelombang cinta napa parisamu? Gelombang cinta dengkulmu mlocot ki ora? Iki pusaka kadewatan. Arane parisawuli. Oh nggih. Wenehno nang anu jenenge kucir kita. Oh nggih. Mengko yen digunakake gunakno. Inggih. Iki iso kena kanggo pusaka, iso kena kanggo ya kuwi tetuan sing migunani. Oh nggih. Wis ngono ya, Petruk? Nggih. Ulun kondur makayangan. Nggih. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka Ulun. Ya, ulun tak bali nang kayangan wis ganti paripurna nggon ulun nuntun ing Sang Hyang Jagat Gadiwedi. Ulun bali marang kayangan Suralaya, sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka. Wis ya, ora Petruk. Lora Petruk iki wong limpat kok. Parisawuli nyaketi Praja Ngamarta. Ning aja nganti ketemu karo bapak. Mun eneng apa-apa bapak njaluk tulung karo aku kon tulungi nggih. Matur nuwun pukulun kula tak budal teng negari Ngamarta. Tembang rawat-rawat binekta mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging karna. Lamun negara Indrawati persasat banjir udanawala banjir mangsi. Krana akeh para nalindra Narpati ingkang padha ngayunake kelawan putra Indrawati Dewi Purantawati. Yayi, apa ora prayoganipun Kakang lawan Siadi budal marang Projeng Dwaraka? Mbok menawa ana bab mubal babaling perkara sartana ingkang maraja saka Sela-selaning Garu satemah akarya geger Projeng Dwarawati Siadilan pun Kakang wis ora kainan. Lah nek cara kula mathuk, Ndara. Lah niki mengke nek Pandhawa ora ketok, mongko Ndrawati kalih Ngamarta menika kalih-kalih ngatunggal. Mboten saged dipun pisahaken. Nek Pandhawa mboten ketingal teng Ndrawati ndak dikira sampeyan kalih sinuwun Ndrawati niku mboten lahir batin. Ini prayogane pancen kudu bidal mriku, Ndara. Ngit kelap-kelapaton munjuk atur ngersa paduka sinuwun. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Para munjuk atur sawulepan nyuwun pangapunten. Menika ngaten ben suluk sik. Mau kesuwen saiki kesusu-susu. Ono kawan Bagong ana apa? Sawulepan diagung pangaksami. Nek wonten lempahan atur kula nyuwun samudra pangaksami. Mboten kanthi kanana dok nalika kula teteki anjagi negari tapel wates temon Kulon Progo. Mboten kanthi kanana wonten barisan ingkang gendera rerontek umbul-umbul kewicengan dana mangclaba. Andadosaken suwingkang Balakaswa. Marbaba Bang Suminat kena syarat ing sira megeran mendung bareng ingkang sejumengan nggih andadosaken gegereng para hapsar-hapsar widadara-widadari sami ngungsi ngersane Kapolsek. Ya ada nyawa kasih sami di
Ratu kembar. Kembar kemanian. Angang senjata sih, Bang. Apa sih ini, weh? Ya, ya. Semar. Nun. Bagong kuwi ngopo? Nonton niku omong karo turu. Bocahe wis ngantuk. Lucu ya Janaka. Kula sampun asring sumerep. Dados sampun boten kaget lan boten lucu malih. Ning aku lagi weruh pisan iki. Semar mbok gugan. Woi! Semari pantat tok didulek. Get-geti. Neng apa ndang matur? Wonten Ratu Kembar. Kembar ngamuk sing digoleki para Pandhawa kula sumanggaken Werkudara Janaka aja kaya bocah. Manganjur lakune ngangin gugur anggrane ngarga kura gurnita kagiri-giri. Wah. Soy, Werkudara. Kowe sapa? Narendra mburi saka negara Pura Kencana. Prabu Jaya Lengkara. Wah, lali kowe. Ayo ketemu para Pandhawa wigatine njaluk salah wis ponokawan kanggo tumbal negaraku. Wah. Waduh. Syukur kesusu kesandung. Hei Janaka tandingana. Satriya klemak-klemek kakangmu wae ora. Monggo kuwi ya mungsuh aku. Ayo, aku tandingana.
Kok saged kalah? Kalah kok joget. Ratu loro padha kabeh. Tetep piadeke padha. Rupane padha, sing siji tajar, sing siji nyokot. Bayar ora? Bayar anu. Wah. Tak pancing kowe. Edan. Golek jago. Ana Pak Menono. Hus. Apa-apa? Golek jago menungso, nggo nandingi menungso kae. Petro malah nang kene. Nggih. Mang lenggari enten. Napa kok gedabikan? Jeboke hak sudet. Petra. Heeh. Aja gawe isinku lho, rasa omong apa-apa, Pak. Bapak tekan kene ngopo aku tak takon? Ngamarta eneng kraman. Lho. Maman ning Ngamarta. Wis ya truk le ndagel sok tanggal 21 menaya. Wis bengi iki. Men sak karepku kok. Ben arep oleh do guyu wis atos kae wis nang iki. Guyune guyu tuwa. Dadi penabuhi kene ning bareng terus la lucu. Sing lucu nggo napa? Aku tetep nekat kok. Ora ngono ora lega pikirku, Pak. Kowe arep mungsuh kraman Ngamarta. Ha. Nek mati piye? Mati yo pendem. Wong urip sing dinteni apa? Mati mengko kabeh wong ngenteni mati ya mung ngantri. Mongsone dhewe-dhewe, wancine dhewe-dhewe. Nah aku mungsuh ratu loro iki engko mati ya wis. Penjangkaku ya wis ora kelakon, tegese aku wis mati ning tining kejaba aku duwe penjangka, Pak. Gandeng Ngamarta kuwi ya bumi wutah getihku. Aku suwita ning Ngamarta. Ora aku wajib mbelani Ngamarta. Ndaramu kowe kalah kok. Giri lusi jalma tan kena kinira. Nah, dirungokke, Pak. Mula ora sok ngembe karo anake. Ana tetembungan sikat gigi. Ta Pak, rung disikat gigi cangkeme ditonyo ta Pak. Nek pancen kowe wani menyang muga-muga dadi jalananku nggonku iso kelakon penjangkaku ya Pak. Penjangkamu aja diomongke ndak ndoro werku ndoroku nek ngerti preso wah aku melu isin nek ora kelakon. Petruk di penjangka apa? Kula isin, rasa isin. Wis tuwa kok isin. Keseron ya, Pak? Keseron
Bapakku lara iki. Mulane ora sok njata si cah enom. Nek diantem genti engko sesek. Petruk nggadahi penjangka pengin nagih janjian Sri Prabu Ndarawati duk nalika semanten pun nate ngendika nek Petruk ajeng didadekke mantu nek iso nemokke pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sadaning dumugi semanten Sri Prabu Ndarawati dereng paring dawuh mula Petruk terus nagih janji napa sing dingendikake dening Petruk anjing sekedhi. Nek omong nganggo ambekan cangkeme isih obah suarane wis entek. Jeneng wong oyak wektu niku ngoten niku mergo nek mboten kula oyak wektune ndak malah mboten rampung-rampung mergo niki mengki nek nganti tekan esuk kula malah diseni kali ndara-ndara kula ndara wiyaga sing. Pak kuwi dagel aku Pak Ismen. Tak nggone sik ra apa-apa. Wah, yen Petruk duwe panjangka kudune Petruk kowe iki ndumpani mergo kowe wong tuane. Jane ngoten ning mergo kula niku dadi wong tuane sing kudune kula ndumpani kali Petruk niku jebule malah kula niku jare. Pak tak omong itu. Sing guyu dolope mung kari loro lho, Pak. Wis aja banget-banget to, Pak. Yen ngono ayo ditonton kaya ngopo landange wis. Sigra ngasta parisawuli paringaning Sang Hyang Bathara Narada. Kira Petruk kantong bolong wujuding pusaka den balangake ratu kekalih. Ical wujuding ratu kekalih musna. Salah kedaden wujud senjata cakra tuwin pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Ngedep pusaka loro. Wong ngene arep lakon penjangkane. Dadi mantune ratu, bojone ayu. Iki apa, Pak? Senjata cakra. Iki dadi syarat nggonku labi. Wah, Petruk. Ratune nendi? Ratune dikasut. Wah. Petruk ya omongane ratu dikasut. Jlamrung wonten dawuh pusaka wis bali. Petruk pusaka Jamus Klima Sada tak jaluk. Nggih, mangasta, asta. Mengko tak aturke Koko Prabu Puntadewa. Nggih, pun derek. Lah kuwi terus piye? Lho, nggo syarat lek rabi kok, Pak. Waduh, Petruk gleleng tenan iki. Wah, bojone ayu. Jaluk terus, jaluk dasmu. Bojo ayu kok njaluk ora. Padake panganan wae. Lah wis sugih bojone ayu. Ayo wong ketrima kok, Gong. Petruk ayu tak tutke menyang Ndarawati aturna senjata cakra yen Koko Prabu ora. Muga pangandikane mengko aku sing bakal munjo atur Petruk. Nggih, matur nuwun. Sampeyan rono ora, Pak? Rono. Rono. Ha, bareng aku wis kelakon rabi, aku dadi mantune ratu terus kowe melu rono. Ora nyilih lho, ora nyilih dit lho. Aku calon sugih. Aku
Siliyana sikik saiki. Lho wong urung dadi kok Siliyana sikik. Aku ngempek kamukten ya, Tru. Ya, mau tindakari kok kabeh mawon monggo. Petruk nggih. Lah dalah Petruk ngaturake pusaka senjata cakra nggih sinuwun. Gong, delane calonku, Gong. Kula Plantawati wonten paring ade. Jumbo kan apa kang dadi pengendikaku sapa sing iso mbalekke senjata cakra kuwi ingkang tok ladeni ning kok bejamu. Lah kok dadi kowe mung entuk Panakawan kowe entuk batur. Nuwun sewu. Nadyan namung pikantuk batur ning nek tresnane lair batin luwung boyo ngladeni wong ora duwe tinimbang ning ngladeni wong sugih ning ming natoni karo ati. Krungu ta Petruk? Krungu! Kula pikantuk Petruk mboten napa-napa, kula tak nanting kalih Kang Mas Petruk. Sakarepmu kono. Wong wis dadi janjiku kok. Kang Mas Petruk. Hei. Iya. Kok iya ya dengkulmu kuwi Ki Putra Ratu iya. Bingung ya kula niki. Kula matur pripun? Wong wis karo calon bojone ya wis ora usah basa. Piye, Dik? Kawontenan kula namung kados mekaten. Ki ora Petruk kersa mboten. Mau muni ra gelem to, Truk? Ndasmu kuwi. Gelem wae ora. Mau janji kon ngepek aku. Omong sapa ora diajeng. Lumahing bumi kuruping langit ora ana wanita ingkang kawasa ngrubuhake bebeteng kekereanku. Kejaba mung sira wong ayu. Nah ngaten panjenengan dados mantunipun Kanjeng Rama Ndarawati. Menika sampun kula cawisaken patenggan. Patenggan iki lho. Patenggan iki peturon. Nggih. Tak ceke terus. Gong, wah ngreng-ngregeti tak antil kowe. Kuwi calon kamar manten. Hanimun kuwi calon nggonku bulan madu. Wah, jian kasure. Mentul-mentul yang ini. Iki obah pisan obah sak teruse ya, Tru. Ndul. Ngerti rampung. Rampung tetep obah. Wah, gak mejane akeh buah-buahan gong ora dipethik lho. Kuwi nggon aku lho, kuwi engko sisaku. Engko memaku udah rapel, aku nyokot sih nek kira-kira enak tak keke kowe ngono kuwi. Aku padake tong sampah wae. Nek ngaten monggo dipun titi priksa
Kula pikantuk mlebet sinuwun, entuk wong iki calon bojomu ya wis kono. Lih mlaku ora adoh-adoh. Ngono adoh nek direbut wong piye? Weh. Sandale. Walah aku ki adimu lho, Tru. Iki peturon, iki sutra ya, Gong. Spraine sutra ora kaya nggonamu. Spray kok ana tulisane tawa iklan. Karang ming sepanduk. Sepanduk tak sambung. Ayo, tangane ora nridik. Iki nek nyeklekke kene iki mung dipejet sing abang ki lho, ta. Wah, adem Metro. Iki jenenge asu, ase. Ase janwa. Iso nyes e. Tak ngono e. Tak manggang dasku sik, manggang. Anyep e. Heeh. Wis kono gak metu kono. Wah, arep ngapa e? Asa karepku. Kula aturi medal iki Lurah Bagong. Metu ya metu. Ngono kok ora edo. Mengko kowe tak goleki kamar dhewe. Estu nawa? Iya. Engko tak goleki kamar sing isis rasa nganggo, sing anyep-anyep ngono kae isis. Mengko rasa nganggo tembok, wesi tok. Ngono ya kowe. Sia-sia ora. Kowe ngapa Mer? Wis tuwa kan dadak nata meja. Arep nilai Petro. Arep licet kowe ya. Arep nginjen ya. Tuwekan ora gagas ora. Apa kuwi, Gong? Bipetmu remuk. Nggo ancek-ancek Semar. Wah, bapak iki jan desit tenan ora. Iki kraton ya Mir ora sak Mer. Kono lunga kono. Weh, ha kok kowe metu ngul sirahe tok. Nganggo klambi ora sarepmu. Aku mes. Tendang ora. Ora kudu ora ngopo? Ora apa-apa. Kowe iki satriya. Arep melu merana. Wah, kok le gayeng. Gayeng piye ora? Barataya ora malah babak dengkule to. Nggih. Ngopo meneh bocah kae? Gong. Kuwi nekat banget tembok kok tok bur. Ketok apa, Tru? Gak ketok ora kene keder. Angel tenan. Primpen tenan pokoke. Wis ngrekoso tenan. Kula nyuwun dawuh Kanjeng Prabu Ndarawati. Cintaku, sayangku. Rumput yang bergoyang-goyang. Werkudara, Nggih. sadurunge mlebu kraton kae singkirna. Mengko ndak malah dienggo dolanan para kawan iki. Wah, iya. Paman Werkudara, Nggih. Prantawati tak jaluk Dadi bojone Petruk. buset. Mingsa Petro wae kok bojo Prantawati aku ora nrimake. Baliyo le. Moh, Baliyo. moh. Akene iki wis tekan ngarep cangkem.
Mana? Wis jadar. Bahwasanya sing iso banyak seperti itu. Prabu Baladewa itu karepnya seperti itu toh. Marah-marah kok enggak terima Petruk Rabi Harpronta itu maksudnya gimana? Kresna iki omong apa iki? Kula nggih mboten mangertos. Ha situ dene paham. Terus ndi? Dadi Petruk sing ngaturake senjata Cakra. Inggih. Sakmenika terus pundi? Ya wis. Ya yen pancen Petruk sing ngaturake senjata Cakra, ya wis malah pun Kakang eling. Pun Kakang melu mangayu bagya kaliyan Petruk lan Prantawati. Lah